Spill belanjaan dan masak pesmol. Hai, Assalamualaikum. Pagi-pagi habis nganter anak sekolah, aku langsung OTW ke tukang sayur. Perasaan kok pengen banget makan pesmol. Sekalian mau beli berbumbuan dapur. Beli kunyit, kemangi, kerupuk, bumbu instan, tomat. Beli cabai setan, beli bawang merah, bawang putih. Beli gula merah juga. Dan bintang utamanya, yah, ikan nila guys. Beli ikan nila, udah lama aku nggak makan ikan nila. Beli ikan nila sekalian tadi ngeliat ada kepala ayam. Kok rasanya enak ya, lek digoreng garing ngono kayak. Kok. Beli nila sekilo, beli kepala ayam sekilo. Bawa duit selembar ketar-ketir kalau kurang guys. Lanjut ke dapur mumpung anak bisa ditinggal. Kudu satset, nek gak satset keburu mama. Tak ekek wis tak pokok minta resiki sing gede-gede tak potong dadi loro. Soalnya engko mesti rantek lek siji gede ngono kae. Iki kok ya mandan ketul iki sih. Pisone lho rada-rada ketul padahal gede ngono ya ra menjamin nek tajam. Siripe ya ora tak ilangi, yang penting resik, tak kumbah resik ngono kae lho, tak ekek-ekek lanjut tak sare-sare ngono kae sing kirane iwak rada cilik ya ming tak ngono kae kuwi ora tak bagi dua. Wis teko tak umbah kabeh. Nah, bar kuwi aku goreng kerupuk. Goreng kerupuk nganggo jelantah bekas goreng sosis mau bengi, kok muntruk. Ora apa-apa wae lah, yang penting goreng kerupuk. Nah, bareng goreng kerupuk ana korong serokan, aku langsung OTW mitiki kemangi. Kemangi tuku sakmono sak ombyuk ngono kae emang 3.000 guys. Nggonamu piro ngono kuwi? Ya aja lali karo disambi goreng iwake. Ben iki mateng kuwi dadi. Lho ya ta, ujug-ujug bumbune wis nangkring nang dhuwur wajan. Wis pokoke bumbu pepak ngono lho. Curi jarang ben ora gosong. Kira-kirane engko iwake anclem ngono lah. Dikosrak-kasrek kuwi ndak enek sing nempel nang wajan ngono kuwi lho. Aku ora iso masak asline nang yo kepiye meneh kepepet masak. Jangan lupa dibumbui perduniaan. Bumbu-bumbu apa? Bumbu-bumbu kenikmatan ngono kae lho. Bar kuwi nek banyune wis umup teko dilebokne kuwi mang iwak sing wis digoreng garing. Aja lali daun kemangi dilebokke tomate. Ra tak nai daun bawang aku lali ra ketuku mang. Wis mari ngono aja lali kuwi lomboke. Lah kuwi sing marai enake lombok utuhan ngono kuwi lho. Engko sing gak doyan pedes gampang. Sing pengen pedes teko nyeplos lomboke. Wis ngono ae rasa digawe repot. Lah bar ngono kuwi mangi ya tak curi apa emang jenenge? Tak curi susu ben rada gurih ngono lho. Aku saiki mung suweneng masak-masake tak nai susu ngono kuwi. Mbah rumah masaku ki dadi gurih ngono kae lho, jajalan rek. Nah, sakirane wis rada tanek kuwi mang aja lali diwalik ben mateng. Yo wis rampungan, ndang ditinggal maem sithik. Wis do maem urung iki? Yo nek sing urung maem ro aku. Aja lali kerupuke yo nggo kriuk-kriuk wajib kuwi. Wis tak entekne sik ya lek ku maem galo sak wonjot. Sesuk neh yo ketemu. Dadah.